Bismillahirrahmanirrahim. Wa huwal ladzi khalaqa minal ma'i basharan faj'alahu nasaban wa sihra. Wa kana rabbuka qadira. Wa ya'buduna min dunillahi ma la yanfa'uhum wa la yadurruhum. Wa kana al-kafiru 'ala rabbih dhahira. Wa ma arsalnaka illa mubasysyiran wa nadhira. Qul ma as'alukum alaihi min ajrin illa man syaa'a ayyattakhidha ila rabbih sabila. Wa huwa ta Allah taala iku alladzi dzat khalaqa ingkang gawe sapa ladzi minal ma'i saking banyu, saking barang cair. Allah damel saking banyu utawi barang cair basaron ing manusa. Maknane minal mani manusa digawe sangka mani, Allah gawe sangka mani insanan ing manusa. Faja'alahu mongko gawe sapa Allah taala hu ing mani utawa hu ing mak utawa ing basar digawe nasaban ing sing duwe urutan nasab. Faja'alahu mongko gawe sapa Allah taala hu ing basar digawe nasaban ing sing duwe silsilah nasab. Dana sabin tegese sing duwe silsilah nasab, sing duwe silsilah urutan nasab. Wasihra lan Allah gawe ing besanan utawa mertua besanan dasihrin tegese sing duwe besan. Bi ayatazawwaja dzakaron kana unsa talaban ditanasul. Faja'alahu mongko gawe sapa Allah taala hu ing basar digawe nasaban ing duwe silsilah nasab dan nasabin tegese sing duwe silsilah nasab. Wasiron lan wong digawe iku sing duwe silsilah utawa komunitas utawa perkumpulan musyawarah, perkumpulan mertua. Ya sihrin tegese sing duweni mertua, duweni besan cara Jawa besan. Bi ayatazawwaja gambare arep ento ngrabi sapa wong dzakaron ing wong lanang kana anane sapa wong aunsa utawa wedok. Oleh rabi utawa oleh ngrabi tolaban krana golek. Golek litanasuli maring turunan nggih. Naslun manane turunan. Wa kana lan ana sapa rabbuka sapa pangeran sira ana iku qadiron iku zat sing kuwasa banget. Qadiron tegese zat sing kuwasa alama ing atase perkara ya sa'u kang ngersakno sapa Allah taala ing ma. Alama ing atase perkara ya sa'u kang ngersakno sapa Allah taala ing ma. Wa ya'buduna min dunillahi ma la yanfa'uhum wa la yadurruhum wa kana al-kafiru 'ala rabbih dhahira. Wa ya'buduna lan padha nyembah sapa kufar ayil kufaru tegese wong kafir min dunillahi saking salehane Allah. Nyembah mak ing perkara layan fa'u kang ora manfaati apa mahum ing kufar bi ibadati kelawan nyembah ning mah. Disembah ya ora manfaat wala durhum lan ora bahayane apa mak ing kufar bitarkiha kelawan ninggal ibadah. Wa tema iku alas namu iku pro-pro berhala utawa pokoke sesembahan liyane Allah wa kana lan ana sapa al kafir wong kafir. Ala rabbih ing atase pangerane wong kafir zahiron iku wong sing wani muainan tegese nulungi li setani maring setan bitaati lan taat ning setan. Wa ma arsalna orang utus ingsun ka ing sira ilang basyiron kecuali ngekeki berita gembira bil jannati lan swarga wa nadhiran lan ngekeki berita peringatan to meden-medeni mukhawifan tegese meden-medeni minanari sangen neraka. Subhanallah. Kul ngucap sira Muhammad ma as'alu ranjal ingsun kum ing sira kabeh alihi ing atase iki dakwah. Utawa ing atase iki tabligh. Ala tablighi ma ing atase nyampekno perkara ursil tukang den utus ingsun bihiklan ma aku ora njaluk min ajrin saking opah apa wae. Ilaman kecuali wong lakin man tetapine wong syaa kang kepengin sapa man ayat takhida ing yen to ngalap sapa man gawe sapa man ila rabbihi maring pangerane man gawe sabilan ing dalan tarikon tegese dalan bi infaqi malihi kelawan nginfakno donyane man oleh nginfakno fi mardhatihi taala ing dalem pira-pira barang sing dadekno ridane Allah taala. Nabi ora njaluk dhuwit, tapi nek ana wong sing urun niate golek dadi parak ning Allah, niku Nabi wajib menerima dan ndak boleh melarang. Fala amnahu mongko ora nyegah ingsun hu ing man mindalika saking ngamal sing ittikhad ila rabbih sabilan. Wa tawakkal lan tawakkal sira Muhammad alal hayy ing atase zat sing urip, sing gesang terus alladzi kang layamu tukang ora bakal mati utawa ora mati sapa zat. Allah iku zat sing selalu hidup.
Wasabbih lan maca tasbih sira mutalabisan hale wong sing nglangoni. Nganggoni maknane bersamaan bihamdi lan yo muji Allah. Aja maca tasbih tok yo muji pangeran. Ekul tegese ngucap sira Muhammad subhanallah walhamdulillah. Wa kafalan cukup sapa bihi Allah bidzunubi ibadi lan pira-pira salah kawulane Allah. Allah nyukupi apane khabiron oleh mirsani. Aliman tegese oleh mirsani. Ta'alaqo dadi ta'alluq bihi kelawan dawuh khabiron apa bidzunubin huruf jar niku lho maksude bidzunubin ana jar majrur niku ta'alluqe mek lafadz khabiron. Wa huwal ladzi khalaqas samawati wal ardi. Kula terangaken nggih. Niki rungokno tenan kula terangno masalah nasab ya. Dados nasab sing diharamno kawin niku 7. Nggih, nasab sing diharamno kawin niku pinten? 7. Niku khurrimat alaikum napa? Ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. Niki penting kula aturaken jenengan ra usah sensitif. Pokoke masalah hukum iku cocok ra cocok ra usah napa sensitif. Agama itu mengharamkan atau melarang adopsi ngangkat anak. Kalau terpaksa ada orang ngangkat anak itu harus dicatat nasabnya dan dimaklumatkan di keluarga anak yang diadopsi maupun keluarga yang mengadopsi. Karena nanti ditakutkan terjadi ikhtilatil ansab. Nggih kula balen terjadi ikhtilatil ansab, percampuran apa? Nasab. Karena setiap satu orang itu pasti punya 7 orang yang haram dikawin karena napa? Nasab. Ini ku ibu. Nggih ibu, dulur ummahatukum terus putri, dulur kandung, bulik sangka bapak, bulik sangka napa? Ibu, terus ponakan nggih anake dulur lanang lan anake dulur napa? Wedok niku sing haram krana nasab. Sebab niku ikhtilat. Yen wae dirungokno. Riyen Rasulullah niku ndek anak angkat dene Zaid. Sampai wong darani Zaid bin Muhammad. Mboten Zaid bin Harisah tapi Zaid bin Muhammad. Terus ambek Allah piyambak dibatalno. Wong kudu nyebut Zaid bin Harisah. Dipaksa. Nggih, wong kudu nyebut Zaid bin Harisah. Ora oleh muni Zaid bin Muhammad. Sampai turun ayat lewat Allah langsung ud'uuhum li abaihim huwa aqsatu indallah. Wong kudu disebut nganggo jenenge bapake. Iku nak kepengin adil cara Allah. Mergo tiyang adopsi niku mesti nglahirno sombong. Kula pun bolak-balik wingi kula ngaji teng Bojonegoro teng Islamic Center nggih bilang. Adopsi itu melahirkan kesombongan. Lho nggih to nggih, misale anake Ruhin tak pek anak angkat aku. Kan keren ben Gus Bak timbang ben Ruhin. Lama-lama anaknya itu kalau ditanya seneng, jenengan sinten? Kula putrine Gus Bak. Kan enggak siap di bapak keriting, enggak jelas misalnya ning dalan-dalan ya wis ngono kan. Itu satu, melahirkan kesombongan. 2 terjadi ikhtilatil ansab. Misalnya anak Ruhin melok kula terus kuliah. Jebule pacaran mbek dulure dhewe. Terus engko rabi entuk dulure dhewe, entuk ponakane dhewe. Itu bahaya sekali. Sangat-sangat bahaya. Kalau mau cerita tentang budi-budi ketika saya memberi makalah tentang adopsi ini, wonten kiai sikoh bisa dipercaya cerita. Itu ono wong tipe anak angkat yang Jakarta. Yang nganterkan tuh Pak D-nya. Suatu saat anak ini besar kuliah pacaran mbek adik kandungnya. Walhasil terus kawin di anak sitok. Pak D yang dulu nganter ke Jakarta ke yang adopsi itu nilai di Jakarta. Kok wagetnya bukan main, ternyata yang dirabi itu sama-sama ponakannya, gitu dulur nopo kan? Ini bahayanya ngangkat anak nopo angkat. Sehingga dibatalkan oleh Allah, orang harus mau menyebut bapaknya. Ud'uuhum li abaihim huwa aqsatu indallah. Tapi wong saiki saenake dhewe. Anake sampean kudu bangga, makalah Nabi itu mengancam manidda ila ghairi abi wa huwa ya'lamu anna ghairu abi faqad kafara. Wong sing ngaku ora bapake diaku bapake dianggap ngafiri to ngingkari ajaran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena satu melahirkan kesombongan itu mesti. Karena mesti milih yang keren kan? Milih sing apa? Keren. Nomor 2 terjadi campur aduk napa? Nasab.
Mari kula suwun sing pun kadung anak istilah anak angkat itu istilah bahasa Indonesia. Tetap harus ditulis silsilah keluarganya, dia saudaranya berapa. Kalau anaknya itu tersinggung dianggap anak angkat, berarti cah sombong sadok balik nang keluargane. Nah, ape-ape ya ape. Terus ketiga ini yang penting. Orang mek anak angkat itu alasannya kan saake, kepengin nulung wong miskin. Kula balene, rata-rata niate kan kepengin nulung orang napa miskin. Nak cara kula, nak pancen niate gitu betul. Niki pendapat kula lho. Tapi maksud nyangkut pembatalan anak angkat itu jelas ada di Quran, di hadis. Alasan kedua istilatul ansab ya ada di kitab. Tapi yang ketiga ini pendapat saya. Yang ketiga ini jelas. Saya ulama itu harus jelas. Yang tadi di Quran, di hadis itu dua alasan tadi di Quran, di hadis. Yang ketiga ini saya pribadi. Dan saya yakin saya benar. Kalau Anda tidak sependapat dengan saya berarti ora tau mikir. Ora kok sampean luwih napa? Bener. Misalnya aku anak angkat Ruhin. Terus sake roca kriting klunak-klunuk sampai anak angkat. Maksudnya jek cilik kene jek imut ora tuwa wanen ngene iki masale. Aja bayangno saiki. An cilike kan lucu ya kriting lemu putih ngono kan sampai anak angkat. Ah itu kan misalnya Ruhin kan wis serai-rai kakean pola kan. Terus minta sepeda motor Tiger atau Nexon atau Ninja gitu. Kan berarti saya kalau nuruti anak angkat karena dia sudah kayak anak saya kan mungkin tak turuti. Tuku sepeda motor 30 juta. Dia umur 16 tahun tak tukokno sepeda motor karena dia kayak anak angkat 20 juta. 20 juta itu kalau saya niat baik, yang penting tak kekno wong fakir miskin atau tak kekno santri. Itu dapat berapa santri? 20 juta misalnya tak kekno wong soleh atau santri atau masyarakat. Kalau 20 orang saja dapat 1 jutaan anu maturune entek ngamek ndongakno kabeh. Kiri 20 ndongakno kabeh. Tapi gara-gara mek anak angkat, uang 20 itu tersentral, terpokok ning satu orang. Yaiku ning Ruhin, iku wae dienggo sepeda motor sing ra jelas manfaatnya. Paham sing kula maksud? Hanya dari segi sosial kan menjadi manfaat ini terbatas kan? Nggih, betul. Nah aku ramai anak angkat Ruhin kebagian 1 juta, mungkin Mustafa kirim pisan kebagian 1 juta kan beberapa orang kebuang. Karena saya ada harus terfokus mikir cakriting. Paham nggih? Lho tenan paham tenan to. Lho kowe oleh menentang pendapat saya boleh, saya pastikan ini pendapat saya. Tapi kan iso kula bali paham to nggih. Artinya kalau orang engko Ruhin dewasa tak gekno omah, entek 100 juta. Alasannya sakake Ruhin anak melarat. Andai kan aku gak mek anak angkat mungkin 100 juta lebih ke orang banyak. Tapi tetap boleh loh anak angkat. Tapi cara kula nggih sekadar ya. Ya sayang, tetap kembalikan ke keluarganya, dibiayai saja. Itu dia mendapat kasih sayang keluarga, dia tidak sombong. Paham ya? Lah soal ingin spesial ya spesial saja misalnya sama ranti anak. Nah, kecuali mungkin ada pengecualian darurat. Sampean enggak punya anak. Enggak punya anak, ada ponaan atau keluarga, kamu angkat, tapi nasabnya harus tetap ditulis. Saya ulang-ulang, nasabnya harus ditulis. Karena ciri utama manusia yang disebut Allah adalah faja'alahu nasabah. Jadi orang harus jelas nasabnya. Jadi alasan ketiga tadi kelihatan. Kalau anak angkat itu kan nanti semua aset itu kan terkonsentrasi. Itu mau. Biasanya wong lomo 20 juta dibagi wong akeh gara-gara di anak angkat satu mungkin hanya untuk beli apa? Sepeda motor. Sepeda motor, mulai cak keriting ngono wis mbok weling njuk sangu 1 juta. Entek sedino, padahal mau tak kekno fakir miskin 1 juta cukup sak wulan kan. Ya sehingga sampean ndak usah tersinggung. Kula mau cerita hukum sehingga sirinya kenapa Rasulullah itu orang paling dicintai Allah dan punya hiburan nganak ngepek anak angkat yaitu Zaid bin Harisah itu dibatalkan oleh Allah sendiri, dibatalkan oleh Allah sendiri. Tapi jangan kira dibatalkannya itu dibatalkan total secara sosial boten, dibatalkan secara hukum nasab. Sehingga semua sahabat yang dulu manggil Zaid bin Muhammad dimarahi Allah, suruh manggil Zaid bin Harisah. Paham gitu? Terus kula suwun sing wis kadung mek anak angkat ya ora usah dibatalno tapi nasabnya ditulis. Dan anak itu mulai kecil pun diberi pengertian kalau kamu anaknya ini, saudara kandungmu ini. Nah soal kowe kuwatir kok nang bocah tersinggung wong Jawa.
Kamu harus lebih khawatir ketimbang nanti nasabnya kacau balau kawin mbek dulure dhewe, kawin mbek ponakane. Senengane kok nggo alasan rasa Jawa. Ora tau mikir nasibe agama, dipikir nasibe rasane wong Jawa. Soale kaya aku mbek Mustofa tuwa jenggoten corong Jawa wajib dihormati, sesat tapi dihormati Mustofa. Wong ra jelas jluntrunge kok apa dihormati. Ya harus pakai agama jelas. Orang dihormati karena alimnya atau karena lomane atau krana sabar melarate. Kudu jelas, kudu nyetor slip. Paham nggih? Alasan dihormati. Gak apa-apa misalnya ke nulis Gus saya fakir 10 tahun sabar. Jadi jenengan harus hormat saya. Kula hormat siap kula. Mergo jelas kesalehane dan saya siap sabar lagi sampai mati ya monggo nanti ditulis. Mlebu swarga syaratnya ngalim, kowe ngalim ya abot, sugih, wis kadung ora sugih. Paling mungkin ya melarat karena sudah kadung melarat. Itu syaratnya sabar. Sabar itu ora ngeluh. Ora ngeluh iku betah. Biasanya wong nak betah mbek Allah diterusno wis betah. Wong wis betah wae kan. Itu kan jadi repot. Jadi itu coba hitung. Alasan ketiga tadi bisa dihitung. Saya tuh punya pengalaman gitu. Saya punya saudara, punya keluarga, orang kaya, anak angkat. Itu ya kebaikannya ya terkonsentrasi, ya itu tadi tergerus hanya untuk 1-2 orang. Ya taruh saja tadi. Kalau orang punya uang 20 juta biasa diamalkan, mestinya bisa dikasihkan pondok atau fakir miskin bisa orang 20-30. Gara-gara anak angkat mungkin seleranya selera yang fuduli, yang enggak prinsip, yang sekunder. Misalnya untuk beli apa? Sepeda motor. Lah ngono anak embuling kok rugen anak angkate. Sepeda motor di aksesoris. Aksesoris sepeda motor larang pisan. Sepeda larang ngegenge ning mall. Ngentekno donya tenan. Nah itu kenapa? Menurut saya kalau mau baik-baik saja. Terus saya teruskan. Tapi teori saya ini ya tidak selamanya benar karena itu tadi yang dibatalkan hanya nasabnya saja itu yang pasti benar. Tapi Rasulullah itu ya unik. Ini cerita sisi Rasulullah. Rasulullah itu di putu jenenge Hasan Husain. Hasan itu ganteng. Enggak ada orang mirip Nabi kayak Hasan. Hasan bin Ali. Dia putrane Sayyidah Fatimah sing sugeng kan namung Hasan kalian apa? Husain. Sebetulnya punya adik namanya Muhassin tapi meninggal. Hasan itu ganteng kan. Ganteng, putih, ganteng, putune Kanjeng Nabi. Terus Usamah iku sampean Rabi Zaid iku rabi untuk Ummu Aiman. Nggih Zaid iku rabi untuk sinten Ummu. Pokoke Usamah Zaid bin Harisa. Terus gak ada anak namanya Usamah. Zaid itu dia anak jeneng Usamah iku wireng. Njen turunane wong ireng. Niku Kanjeng Nabi senenge pol, mergo anake anak angkate. Putu saka anak angkat. Dipangku mbek Kanjeng Nabi. Sampai sahabat iku cara sahabat wong Jawa nak ngenyek Nabi cah mangku gula kopi perkarane sitok putih. Sitok napa? Lah niku nak Usama umbelen. Meler itu, umbel ngerti umbel sampean. Cara kene apa? Umbel. Niku Sayyidah Aisyah kon nyisi ora gelem. Wis ora anake wireng. Ubelan deh. Sayyidah Aisyah kon nyisi ku. Mboten purun. Jijik cara Jawa. Sayyidah Aisyah wae anak wong sugih, perawan, bojone Kanjeng Nabi kon nyisi cah ireng. Gak gelem. Niku di sisi Kanjeng Nabi dhewe. Sampai Aisyah iku iri. Tanganku eman kena umbele Usamah malah tangannya Kanjeng Nabi akhirnya. Jadi artinya gini, jangan kira Nabi itu melarang anak angkat itu terus ndak sayang ya sayang. Tapi jangan menggantikan nasab, jangan menggantikan nasab. Malah disebut Quran, ud'uuhum li abaihim wa aqsatu indallah. Fa illam ta'lamu abaahum fa ikhwanukum fid dini wa mawalikum. Ini diatur. Terus sekarang orang bangga ngambil anak angkat macam-macam. Nah, kita sebagai ulama harus ngomong, ini duduk perkaranya karena orang itu punya nasab. Ya, nanti terjadi ikhtilatil apa? Ansab. Nasab itu 7 ya. Terus kedua ditambah nasab karena mertua. Tak dono hukumnya ini. Kalau nasab karena mertua itu 2 sisi. Haramnya mertua itu bimujarrodil akdi. Jadi misalnya saya nikah dengan istri saya. Sekali saya menikah biltu nikah wa taswijaha bil mahril madkur, itu otomatis saya sudah boleh salaman sama mertua saya. Sudah jadi mahram. Mahram bil musyawarah. Namanya mahram bil musyawarah. Tapi kalau saya rabi ibunya, misalnya Ruhin ono rondo,
Kok kasusnya kancane bapak nanti konco, ini kisah nyata. Konco guru dan PNS, pegawai Kemenak, pegawai depan. Dekne iku wis tuwa, maksudnya ya ora tuwa banget ya, pokoke duda. Karena dia sugih ning desa PNS wak sugih, ngelamar cah wedok. Sing baturi bapak. Ngelamar cah wedok, ya namanya ngelamar cah wedok sing methuki ibuke rondo. Bareng ro ibuke luwih ayu. Diwethuki terus spontan muni ngene. Bapak saja kaget, yang nemani kaget. Mugi kalian jenengan terus pundi, Bu? Betul sampai anake jenengan. Ibuke yo edan gelem, ibuke ku gelem. Ibuke ku gelem, padahal posisi rono ape nglamar anake. Ibuke ku gelem. Dari bapak ngedan. Bareng metu takoki bapak. Lho kowe piye sini-sini wong nglamar anake kon to ibuke. Wong iku kan kancane bapak. Ayu ibuke. Bareng wis kasil untuk ibuke terus dipertimbangkan jare sampean kan rondo anakmu ku perawan, payune gampang, penting ibuke mlaku sik terus rabi sama ibunya. Lah itu kalau menurut agama, wis dirabil lah, wis akad, itu ada kemungkinan dekne iso rabi anake. Nak urung dijima. Paham nggih? Nak urung napa? Dijima. Jadi kalau ibunya sudah dijima, dikumpuli, berarti otomatis anaknya jadi mahram. Makanya disebut waroba ibukumul lati fi hujurikum min nisaikumul lati dakhaltum bihin fa illam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum. Jadi artinya itu haramnya anak tiri itu nunggu ibuke dikumpuli. Jadi ra iso ngrasakno wong loro tetep. Tapi ya ono sing wong dake. Gus nak diambung tok terus dipegat kerabi anake. Tapi mboke ora gelem. Geneman kok ngono. Tapi pokoke syaraté haram iku ngenteni dijima anak ibuke mbek anake. Tapi nak anake mbok rabi sekedar akad mboke wis haram. Tapi jare kancaku lho, pangeran wis pinter, Gus. Angger akad ambek cah wedok kan otomatis mboke haram. Lah masih dihalal ya ora gelem wis tuwek, Gus. Wah. Jare pangeran wis pinter, pangeran ora pinter mbahmu ngono. Lah iya bangkune to Mus, misale wis rabi mbek bojomu kok seneng mboke kemungkinane kan kecil mergo wis tuwa kan? Ya kelainan barang Mas itu. Ndak ben sampean roh hukum nasab. Berarti nasab berapa tadi? 7 ditambah 2 ditambah keluarganya istri. Terus ditambah ketiga yaitu rodho. Makanya Quran nyebut hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. Terus wa ummahatukumul lati arda'nakum. Terus wa akhwatukum minar radha'ah. Lah nasab sebanyak ini tuh akan hancur lebur ketika adopsi itu tidak menyebut nasab karena akan kacau balau. Kacau balaunya adalah orang pakai nasab bapak adopsi kemudian tidak diketahui bisa saja suatu saat rabi ponakane pacaran mbek adike wong sekarang donya napa global. Lane rata-rata diberi sanksi pangeran. Wong sing mek anak angkat itu rata-rata dikai sanksi pangeran karena Allah duwe sunnah orang yang menyalahi aturannya pasti di dunia pun ada sanksinya. Bukan hanya nanti di akhirat, di dunia pun ada sanksinya. Makanya kalau suwun ape sayang sangai kayak Kanjeng Nabi setelah dibatalkan Allah ya tetap sayang mbek Usama. Saking sayangnya nganti Nabi nyisi umbel itu. Usama sampai Hasan itu nak jejer. Usama sampai sahabat gojolkane gula napa kopi. Kudu angger Nabi angger jamaah digendong. Hasan sinten Hasan mbek Usama itu napa? Digendong sampai gelare Usama hibbu Rasulillah. Usama wong sing banget disenengi Kanjeng Nabi. Jadi gelare Usama teng sahabat Usama hibbu Rasulillah. Kulo ada banyak buku tentang Usama. Ben sampean ngerti, jadi ya ini fatwa, ya ini fatwa. Jadi aturan hukumnya gitu. Ud'uhum li abaihim wa aqsatu inta. Wong diundang sesuai jenenge bapak. Paham ya? Jadi wong kudu bangga mbek bapake iku kudu bangga. Cek ndak, cek kriting, cek ranti dhuwit, wong kudu tetep nyebut jenenge napa? Bapak. Ya supaya tadi tidak terjadi ikhtilatul apa? Ansab. Makanya kalau suwun yang ngaji saya di sini, minimal sampean tuh apal 7 orang yang haram kawin. Itu jenenge mahram, orang yang enggak boleh dinikah.
Lah orang yang enggak boleh dinikahi ini oleh ahli fikih disebut mahram. Ciri utamanya mahram itu kalau megang enggak batalkan wudu. Jadi kowe demek ponakan ora batal, demek sinten tadi? Bulik bude ndak batal. Jadi nek ape salat salim mbek bulik bude ndak harus wudu lagi karena mahram. Lah yang boleh dikawin itu orang lain. Jadi disebut ajnabiyah. Mergo wong ngger oleh dikawin niku jenenge orang lain disebut napa? Ajnabiyah. Jadi saya dengan istri saya bojoku jenenge ajnabiyah. Berhubung ajnabiyah anak nyekel bojoku ya batal wong enggak mahram. Tapi wong Indonesia iku lucu, anggere bojo jare wis keluarga berarti mahram. Bojoku ora mahram, nak mahram ora oleh dikeloni, paham nggih? Lho gitu. Nganti oleh dirabi perkarane wong liya ajnabiyah. Mulane oleh yen di dhuwit akeh bojo ora roh ya oleh wong liya wae, paham ngono. Tapi nafkahi wong mbok keloni ngono. Dadi tetep itu agama. Tapi wong saiki salah kaprah, bojo sak dhuwure anak. Lan yen bapak nak ngajari kula ngono. Kowe kudu luwih sang anak timbang bojo. Bojo misale mbok pegat ya wong liya, mbok tinggal mati ya wong liya. Lah anak-anak ora kena mbok pegat. Akhirnya ajaran ini kula terusno, tapi anak buahku udah ora siap. Nak bojo kula siap bendina tak didik ngono. Ki aja gemen nantang hukume Allah mbek Rasul dosa kaya apa. Nang ngger tukaran mbek anak kula siap-siap kalah. Paling tekandakno bapak yo bela anake. Ya misalnya aku bela, coba ajaran saya itu pasti benar. Misalnya aku bela anakku, rugimu apa iku ya anakmu, kowe kok aja egois. Nak lho coba ruginya apa seorang ibu? Misalnya saya bela anak saya, terus bojoku mrung, "Nak anake dibela aku ora dibela." Memangnya anak saya anake sapa? Kan anaknya dia juga, kowe nak mikir sing waras tuh. Jadi ajaran saya itu kan normal, lho salahnya di mana coba? Ibu apa lho kalau ngalami kejadian, misalnya saat cilik nak adus jodeng kecemplung sabun kecemplung jodeng wis bojo ngamuk. Ya tak bela ya kecemplung sabun malah jeding wangi wis. Biasa ya udah. Kudu dikuras ini aku sing nguras nak pancen iki ngono. Jelas ora salah gimana. Ya tak soalnya jelas ora salah. Salah iku ya nyolong, ngene iku salah. Nah wis ngono iku ora salah. Cano piring ora salah, pancen piring jajal kok wesi agak pecah. Wis pokoke tak terangno. Dadi piring ceblok pecah itu normal. Teori manapun mengatakan nak beling ceblok itu pecah. Aneh ning ndi? Ya kan ndak ada yang aneh. Ya biasa ya lah piring ceblok. Coba kalau istri kamu itu udah egois, itu enggak perlu memperbandingkan kok bela anake ora bela bojone. Lha iku anake sapa? Goblok. Lah kalau sama-sama sepakat bela anak berarti kan sepakat ibu ya ora ngamuk mergo iku anake, bapak ya ora ngamuk iku anake, kan anak untuk limpahan kasih sayang kan. Coba kamu pakai teori sebaliknya, bojo ya mahram. Bela bojo. Akhirnya anake direbut wong loro kan. Bapake bela bojone nganyalano anake. Lha itu ajaran apa coba? Wong tua loro ngrebut cah cilik. Kowe ora sadar tenan tak elengno ngene iki. Ngelingno sampean kudu jelimet, nek terangno jelimet e ora paham. Wes ya mulai sesuk ya pokoke bojo mbek anak iku mbela apa? Mbela apa? Anak. Kok anak ora kena dipegat, kayak kecewa kaya apa ora kena dipegat. Bojo iku ora mahram. Mungkin nak sing bojo elek ya mungkin bojo abadi ya kan wis matilah ra payu rabi. Lah bojone ayu. Ayo. Kayak mantane Ruhin serabi meneh wong ayu wae misal. Ayo. Kok iso mahram piye? Sampeyan swarga bareng sapa wae kan. Karo. Misale ana wong saleh mati, bojone dirabi wong, ora pati saleh. Swargane melok sapa jajan? Misale terus ora pegatan lho kan sing mati. Sing lanang bu swarga. Sing bojo kedua ora pati saleh, mlebu neraka. Sing wedok melok ndi? Jare sing lanang sing saleh Gusti niku bojo kula. Wong pas kula mati derek kula pegat. Tapi jare pangeran masalahe bojomu rabi meneh. Berarti dhewe wis kecewa mbek kowe. Barno tak wis. Lah wong wedok iku misale sing lanang kok mati meneh, sing wedok kan iso rabi meneh. Lah terus bojone sapa? Nak karuan pegatan kan berarti dianggap lain dengan kesadaran suami, sing tinggal mati misal.
Itu menunjukkan nasabnya bojo iku gak permanen, disebut ajnabiyah. Halale dikumpuli mergo dinikah. Tapi statusnya tetap ajnabiyah. Makanya Imam Syafi'i berpendapat megang istri itu batal karena statusnya ajnabiyah. Tapi ada ulama lain yang mengatakan megang istri itu tidak batal. Tapi alasannya karena yang batalkan hanya jima. Itu madzhab Maliki. Itu tidak hanya istri, mbok megang orang lain pun enggak ditutuki wong liya yo ora batal. Tapi haram karena orang lain. Paham nggih? Kok terus kowe ora batal terus wong liya mbok cekel nggih mboten. Maksudnya ora batal tapi haram. Makanya kalau orang haji itu disuruh intikal madzhab. Karena kalau orang haji pas tawaf kan pasti megang perempuan lain kan? Ya mesti kepegang kan? Itu disuruh napa intikal madhab. Tapi tetap haram kalau sengaja. Dijelas nggih, ini disebut faja'alahu nasabau. Musyawarah itu keluarga pisan. Nah, makanya kawin itu disunatno wong liya. Wong liya iku sing adoh. Misale misanan itu dianggap masih makruh, khilaful aula. Yang baik itu ya wong adoh. Lah wong adoh iki pentingnya nanti ada komunitas yang kuat. Ini ku riyen sing masyhur nggih Rasulullah nu nikahi Juwairiyah. Juwairiyah niku imro'atun min Banil Mustalik. Setelah Nabi nikahi Juwairiyah ku sak kawasan Banil Mustalik yang dulu musuhi Nabi langsung seneng Nabi. Perkarane besan, gak pantes tukaran mbek napa? Besan. Makanya orang-orang Banil Mustalik terus memaklumatkan asharu Rasulillah. Jadi banyak sahabat yang ditawan orang Banil Mustalik. Juga sebaliknya orang sahabat menawan orang-orang Banil Mustalik zaman perang. Tapi ketika Nabi menikahi Juwairiyah langsung sama-sama ngelepas tawanan. Gak pantas bisane Nabi ditawan. Kan ora lucu toh. Pak dene bojone Nabi ditawan. IP-ne akhirnya dicolno asharu napa? Rasulillah. Abu Sufyan niku musuh besare Kanjeng Nabi. Sak urip-uripe musuhi. Anake Abu Sufyan niku mukminah melok hijrah teng Habasyah. Lalah teng Habasyah bojone kabundut. Bojone kabundut mbek Raja Habasyi dinikahno Nabi. Waline wali hakim zaman. Abu Sufyan krungu. Nabi wis posisi mantune. Ya akhirnya Abu Sufyan taslim. Ashar ku wis besanan. Nggih. Besan niku mandi, wis mandi men. Teng daerah kula nu tiyang sebagian kiai ora cocok mbek Muhammadiyah. Niku cocoke ora krana adu visi. Anake dekne kuliah ora bentuk cah Muhammadiyah, damai men. Wis pokoke kena besan wis bar, ceritane napa bar men. Wong keluarga napa? Bisa. Riyen wonten Kiai Jawa Timur malah bisanan mbek Umar Irama kelas. Bisanan mbek sinten? Umar Irama ketakok kiai-kiai. Dangdut tesih halal apa haram iki? Hus meneng ae. Bisanan mbek sinten? Umar Irama. Tenan niku mboten jaren. Tesih haram to iki dangdutan? Hus perkarane ashar menapa? Ashar. Disebut faja'alahu nasabau wasi. Mulane besanan itu nggih penting. Nggih pentinge wau menjadi komunitas. Mulane besanan nek iso beda desa, beda keluarga. Nggih dadi kesunatane nikah iku nek iso iku ora entuk keluarga. Tapi nek wong liya gak prospek nggih monggo nek terpaksa untuk misanan. Nek terpaksa. Ya terpaksa itu misalnya kayak zaman Nabi itu memang enggak ada pilihan Sayyidah Fatimah itu harus nikah sama Sayyidina Ali. Tapi itu ra misanan pas. Misanan ponaan. Kadang ada orang yang bantah. Lah Fatimah konto Ali. Sayyidah Fatimah itu binti Muhammad binti Rasulullah bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Berarti Fatimah dia abah Rasulullah, dia abah Abdullah, dia abah Abdul Muthalib. Ali itu Ali bin Abu Thalib bin Abdul Muthalib. Jadi Fatimah itu tidak misanan, ponaan misanan. Sayyidina Ali misanan itu dengan Rasulullah bukan dengan Fatimah, paham nggih? Lho nggih to, Ali bin Abi Thalib. Muhammad bin Abdullah. Sayyid Abdullah itu kakaknya Abu Thalib. Berarti yang misanan Sayyidina Ali dengan Nabi apa Sayyidina Ali dengan Fatimah? Dengan Nabi, paham nggih? Berarti dapat Fatimah itu untuk ponaan apa? Misan. Kadang wong salah kaprah nyongkone Fatimah iku mboten. Nek iso niku rabi iku untuk wong ado. Nah iso nak payu maksudnya iki kan bakas. Ya nak payu wis piye meneh wis. Setahu saya keluarga fanatik rabi keluarga itu kalau pondok besar ya sido kiri. Tapi itu saja untuk minduan, ya untuk minduan ming telu. Yang misanan cer ya jarang, hampir enggak ada.
Padahal fanatik dapat keluarga tapi ya ming telu, ming papat gitu. Ya karena percaya orang luar itu kan ya tidak meyakinkan juga kan. Soalnya terus untuk wong ra jelas kan ya repot juga. Disebut apa faja'alahu nasabau wasira. Dadi eling-eling nggih. Nasab itu. Nah terus kalau orang zina itu nasab itu hilang, walinya hakim. Jadi banyak pertanyaan di masyarakat, misalnya ada orang hamil di luar nikah. Dia hamil di luar nikah. Itu terus dengan kesadaran dua sejoli ini terus minta dinikahkan kiai. Anak produk gelap ini tidak bisa dinasabkan ke bapaknya. Ya. Karena agama itu hanya ngakui nasab kalau akadnya sahih, kalau akadnya sahih. Sehingga ini nanti kalau lahir anak perempuan, walinya itu tetap tidak bapaknya. Paham ya? Meskipun jelas-jelas bapaknya yang bersetubuh, walinya itu hakim. Karena agama hanya ngakui nasab yang dari bapak lewat akad sahih. Makanya sering kejadian di masyarakat itu, wis hamil lagi kawin. Itu kalau mesti pesen, sampean tobatnya diterima Allah karena sudah kawin. Itu harus didukung. Harus didukung. Bagaimanapun dengan menikah kan menghilangkan zina kan, kalau dia tetap berhubungan, kalau tidak nikah kan malah zina. Ya ana kiai sing wong wis ora bener kok dinikahno, itu salah besar, malah cepat dinikahkan supaya hubungannya halal. Tapi nanti anaknya ini nanti enggak boleh jadi diwaleni napa? Bapak. Saya itu pernah menikahkan orang yang kasusnya seperti itu. Ya saya bilang di naibnya, ya sudah istilahnya walinya bapaknya tapi walinya tetap naib, itu tidak bisa. Karena nasab yang diakui syariat itu yang biakdin apa? Sahih, yang lewat akad apa? Sahih. Jadi nanti kalau seperti itu misalnya anaknya putri, paham ya? Oleh ngandang bapak, pancen bapaknya secara genetik, secara gen, tapi secara syar'an nanti kalau nikah walinya apa? Hakim. Nah, makanya itu kudu ngerti. Nah, lagi-lagi adopsi anak itu mengacaukan itu semua. Nah, makanya agama itu membatalkan. Jadi kasih sayang boleh, kayak apa boleh lah. Seperti Rasulullah nganti nyisi ubelis itu Usamah, tapi nasabnya tetap Usamah bin Zaid bin Harisah. Harus jelas, Usamah bin Zaid bin Harisah. Tidak boleh dibilang Zaid bin Muhammad. Itu disebut apa? Ud'uhum li'abaihim huwa aqsatu indallahi. Paham gitu? Terus kula suwun supaya sampean terlatih lah ambek teorinya ulama. Ulama itu tidak hanya ngomong sosial. Saiki wong awam ku ana omongan sosial, ana melarat pe anak sugih. Saiki ana uripe dipe anak wong sugih, tukokno mobil, tukokno sepeda motor. Selalu yang dibahas itu sistem-sistem sosial. Saiki wis kepenak uripe penak dipe wong sugih. Agama itu tidak mikir itu tok. Agama itu mikir nanti kelanjutannya nasab itu kayak apa. Nanti kalau kawin sama mahramnya. Terus yang ketiga ini yang perlu sampean ketahui. Ini yang paling ngeri. Mungkin ini khusus ulama kelas berat itu didiskusikan. Tapi ini saya utarakan di sini. Ben sampean dadi ulama kelas berat maksudnya ben melok katut. Kalau terjadi adopsi atau tidak jelas itu ada masalah begini. Misalnya saya punya anak putri. Ruhin punya anak putri, jelas anak saya. Saya ingat betul itu anak saya. Terus karena Ruhin itu orang yang miskin, terus anaknya itu terlantar. Tapi dia tahu betul kalau anaknya itu hidup di biduan ini. Hidup di biduan ini. Terus Ruhin punya anak lelaki, mau kawin sama perempuan biduan. Enggak jelas. Dia yakin kalau anaknya itu di biduan, tapi tidak tahu yang siapa. Itu ada ulama yang mengatakan, jika jumlah perempuan itu masih bisa dihitung di kawasan itu, maka haram semua perempuan biduan. Karena ditakutkan jangan-jangan yang dinikah itu saudaranya kandung. Mulane kena ada anak jogeman hilang. Sare ki anak wedok hilang ning Batam. Kowe jek eling betul nak ilange ning kawasan Pulau Gadung misalnya di Jakarta ning Pulau Gadung. Ku semua perempuan Pulau Gadung haram dirabi anak ember mergo dikawinkan kok rabi untuk dulur. Paham nggih? Dan semua ngeri betul itu. Mulane wong nak di anak kudu jelas manggon ndi saiki melok sapa. Terutama semegatan-pegatan yo hen yo. Kok dek ada anak ning Banyuwangi dek mulane tak elingno bolak-balik. Bejo dek ketemu tak kon nulisi uripe ning ndi. Karena kalau masyarakat hanya ngomong wis mbok Wesley ta ora mangan ta ora, ulama itu kepentingannya lebih dari itu, paham ya?
Paham ya? Itu bolehnya kalau kampung itu masih bisa dihitung. Itu satu kampung tuh haram semua. Jadi misalnya sak biduan jumlahe 700 wong. Berarti 700 perempuan itu haram dinikah anak rugen sing lanang. Mergo ditakutkan saudara. Ya misalnya sampean bantah ngene. Gus, saiki wis modern. Sing dirabi kan jelas. Misalnya anak Pak Rumanto misalnya, atau sing dirabi kan jelas anake Mustafa. Kudu ana seksi tenan nek iku anake Mustafa. Misale padha eleke apa padha apane lah dibuktekno anak miripe iku tenanan. Sampai begitu agama ngatur. Makanya anak ini nomor satu harus jelas rimbanya di mana, alamatnya mana. Ini bukan urusan sosial wedi terlantar. Nanti ada nisain mahsurat dan nisain ghairi apa? Mahsurat. Dan itu punya akibat haram tidaknya menikah kawasan situ. Nah, kecuali orang mahsurat kayak kasus orang-orang Arab yang di Indonesia itu yang kan ada itu peneliti Mekah yang punya keluarga itu dulu kan banyak ketika ada revolusi Wahabi itu banyak ulama Sunni yang diusir, sebagian hidup di Indonesia. Kayak keluarga Syekh Umar bin Jabbar, banyak yang hidup di Indonesia. Dia yakin bahwa anaknya di Indonesia. Karena dia sempat nikah orang Indonesia, punya anak di Indonesia. Bawang Banyumas, bawang Kudus. Dekne mamang. Lah berita di Arab, pokoknya dekne yakin, nah anakku ono sing Indonesia wedok. Terus anak lanang dia mau nikah orang Indonesia. Lah iku oleh asal ukurannya Indonesia, tapi nak disebut kayaknya di kawasan Banyumas, pas itu isunya di Banyumas. Ya satu Banyumas enggak boleh semua. Tapi tidak sampai satu Indonesia gitu. Paham nggih? Masa Indonesia ya repot toh kan. Tapi tentu sekarang itu orang sudah modern ya. Artinya modern itu misalnya sing dirabi kok pesek cilik, gak mungkin sama anak bapak ngene kan ya nanti ya tetap ada lah. Tapi secara umum akibatnya sampai begitu. Jadi saya cerita akibatnya itu sampai begitu. Nah, yang memperkeruh keadaan lagi-lagi tadi anak angkat. Kalau anak angkat gak diketahui itu sama dengan anak hilang kan. Lho nggih to, kan terus apalagi di Nyuwun Sewu guys, sekarang dikamuflase pakai masuk C1-nya misalnya, paham nggih? Masuk kartu apa? Keluarga BIN-nya sudah tercatat. BIN bapak yang apa? Baru. Malah. Makanya sampean kalau bilang, ini ada C1-nya Gus bukti kalau anaknya ini. Siapa yang menjamin kalau dia ada bohong? Gitu nggih. Yang menjamin siapa kalau C1 ini enggak palsu? Pokoke kan greleng misale Ruhin dia anak wedok, dipe anak angkat wong Jakarta wong Pulau Gadung ngene misale. Ya yes, pokoknya anake Ruhin sing lanang iku anggere pacaran wong Pulau Gadung ora rabi, Ruhin kudu muni ra oleh. Aja ning kono iku ana dulurem kandung, mbok dipe anak sapa? Bapak ya lali. Lah bapak piye mbek anak kok lali? Lah itulah masalahnya bapak. Pokoke sing penting makanya paling tidak Ruhin bilang, makanya jangan rabi sana, nanti ada masalah baru. Karena bapak sudah penuh masalah. Nah, itu tetap harus kamu rabi sing pokoknya rawang Pulau Gadung. Maksudnya ngambilnya jangan Jakartanya, yang kawasan itu. Sampai sebegitunya ulama Bakas itu ada di kitab Al-Asbah wan Nadhair itu. Nisa'in mahsurat dan nisa'in ghairi mahsurat. Ada perempuan mahram hidup di satu kampung. Kalau kampung itu bisa diidentifikasi berapa jumlahnya, itu satu kampung menjadi haram semua. Jadi misalnya saya dengar isu di kampung situ ada ponakane jenengan, Gus anak ono kakake jenengan, anake kakake jenengan. Tapi aku ora roh persisian ponakanku sing ndi, pokoke kakakku yakin misalnya uripe anake ning kono. Itu satu kampung enggak boleh saya nikah karena berarti kan nikah ponakan, nikah napa? Ponakan. Ditakutkan mendapat ponakan. Sampai segitu. Lan kula suwun anak wedok sing jelas. Ya kan ya ditulis manggone ning ndi terus. Aja men diwasel tok raine ra roh. Kok kula di pengalaman kula ora kiai. Kowe ora roh rasane dadi kiai, nek kula ora rasane dadi kiai. Ning dunia kiai pancen unik. Saya itu punya santri bawean. Nikah karena ndak mapan itu ya macam-macam lah karena ndak mapan tuh bapaknya kerja di Malaysia, ibunya dititipno kiai ini mondok. Dadi candalem. Anaknya juga itu. Itu lucu kalau anaknya nelpon bapaknya itu lucu. Pak cepet pulang, saya takut lupa wajahnya bapak. Jadi anak iku rapal raine bapake, tiap teko yo ora gelem dijak, nganti apal nek iku bapake. Lah ngeris 5 tahun bapake teko, roh cah dolanan dibaro. Engko nak mboke takok iku anakmu lho. Coba kan bahaya juga kalau
Artinya tiap 5 tahun wong ra ketemu ora roh anake gitu lho. Paham lho maksud? Lah terus bisa hilang tenan kan yo ora niteni. Paham ya? Bahaya. Mulane kudu jelas. Ya kudu jelas, kudu nasab ku ditulis faja'alahu nasabau. Wasiro itu paling apik wong Arab, mbono sampean. Wong Arab itu paling apik masalah nasab. Wong Arab sing ora sayyid sekalipun sing mboten habib niku kudu hafal nasabe. Jadi wong Arab mbok menek karuan kados Rasulullah, kados habaib ku hafal tenan misale. Wong kula mawon hafal maksudnya nasab-nasab. Misale sinten itu hafal kula kan. Mergi ngoten niku perkarane nggih penting wau. Ora kok gagah-gagahan memang punya akibat setiap angkatan itu ada mahram. Setiap angkatan itu ada mahram. Wa miling-iling faja'alahu nasaba wa sihra wa kana rabbuka napa wa kana rabbuka napa qadira. Biasane diwaca teng khutbah nikah. Ribet era karuan nak maca ora barbar. Wala tamusnani wala tariqani ila fi qadain wa qadar wa kitabu menawa ikut sebab kesembuh. Kulo ora tau maca khutbah. Kulo anggere kon khutbah nikah ajane bismillah nang kawin nang wis suwen temen. Kaya kawine wong mulya mbek wong mulya wae khutbah suwi kawin-kawin kepeksa di khutbah ra barbar. Tapi yang sing lanang wis ngeluh untuk cah iku, mergo cek eleke, sing wedok ya ngeluh. Tapi takdire untuk iku wis pun kula waca gitu terus eling-eling nasab iku penting nggih faja'alahu nasabau wasira. Makanya kalau ada nasab tidak jelas itu harus dirunut cari bapaknya. Dan itu yang paling sah ud'uhum li abaihim huwa aqsatu napa intam. Huwa ta'ala ku alladzi dzat khalaqa ingkang gawe sapa ladzi as-samawati ing pira-pira langit wal ardo lan bumi. Wa malan perkara benahuma antarane samawat lan ardh. Allah gawe fisitati ayamen ing dalem masa 6 dina atau 6 masa 6 semacam-macam loh kiai mana namun 6 tahapan 6 masa min ayamid dunya sange pira-pira dina dunya. Fi qadriha ing dalem kira-kirane 6 dina ya kira-kira ngono. Kena apa kok dikira-kira li anahu krana sak temene kelakuan lam yakun ora ana iku sama ing dalem kono-kono panggonan zaman iku apa samsun apa srengenge. Jadi ulama yo kadang cangkem elek, cuma ulama darani ngendikan. Maksudnya ngene lho logikane. Allah gawe langit bumi ku 6 dina. Lah 6 dina ukurane apa? Zaman iku srengenge rong digawe, terus ngukure dina nganggo apa, Jan? Lah yo cangkem wong. Wes kena cangkem elek, cuma ulama tetep darani ngendikan. Asline iku protes. Allah gawe langit bumi ku 6 dina. Lah 6 dina itu kan sedina kan srengenge terbit. Nganti sing lung srengenge wae urung digawe. Kok terus 6 dina iku ukurane apa? Ya misale kira-kira gawene Allah 70 jam. Lah nganggo jame sapa? Ngono jam maksudnya. Kok matekno wong. Lah nek gak usah dadi ulama. Ulama ku nek gojlokan ya padha cangkem elek asline. Cuma ulama darani ngendikan. Perkarane ya asline ya. Lah ngeten mawon disoal. Allah niku zat sing mukhalafatul lil hawadis. Allah ku zat sing beda mbek makhluk. Lah zaman rong ambek zaman rong gawe makhluk beda mbek sapa? Ya ono ulama sing nyoal. Akhire jare ulama sing nyoal iku Allah beda mbek liyane ngono wae ora usah muni ambek makhluk. Dadi sehingga pokoke Allah iku mukhalafatul lil ghairi, pokoke Allah beda mbek liyane. Mergo nek muni beda mbek makhluk, lah zaman rong gawe makhluk beda mbek sapa? Ya tapi ngono kan ngel-ngel cangkem elek. Terus ora usah ngono, pokoke maknane iku Allah ora kembar makhluke, ora kok mbok jerok. Mbok jerok-jerok. Mulane orang itu Imam Ghazali itu pernah digugat Ihya itu dikarang. Ketika beliau masih sugeng itu digugat oleh ulama yang selevel Imam Ghazali. Banyak yang digugat. Itu satu-satunya jawaban Imam Ghazali. Saya punya jawaban Ihya. Terus napa jenenge? Saya punya mungkin jarang yang punya kitab itu, tapi saya punya teks dari kitab Imam Ghazali menjawab kejanggalan orang pada Ihya. Menangi beliau masih sugeng, masih hidup. Itu diantara jawabannya itu begini, fal ma'ani awsa'u minal ibarat. Eleng-eleng kok edah. Fal ma'ani awsa'u minal ibarat. Di mana-mana namanya lafaz itu tidak mengikat. Yang mengikat itu makna. Fal ma'ani awsa'u minal ibarat. Karena kalau nuruti lafaz itu orang akan kriminal semua. Itu tadi misalnya contoh paling gampang. Ini contoh guyon tapi tenanan. Aku ngomong mbek Rohen, aja geman nangani bojomu. Nangani iku saka kata tangan. Maknane aja naboki bojomu.
Suatu saat aku dengar Ruhin itu nyadui bojone. Mergo kecewa. Hen, lah bojomu kok mbok saduki? Jenengan nglarang namung nangani, niki namung nyikili. Kan ndak bisa. Kamu memanfaatkan lafaz yang saya uraikan. Kowe aja naboki, aja nangani bojomu. Terus kowe menghindari ben ora melanggar kiaimu. Nah tak taboki kan melanggar. Oh tak saduki wae. Wong takoki kiai ini, "Hen kok mbok saduki?" Jare jenengan sing haram nangani niki ngangge sikil. Tentu maksud saya aja naboki iku jangan berbuat kekerasan kan? Paham nggih? Itu disebut fal ma'ani ausa'u minal ibarat. Tentu maksud saya aja nangani iku jangan berbuat kekerasan, cek baik dengan tangan maupun dengan kaki. Lho andai kan lafaz bisa dipercaya berarti yang haram kalau pakai tangan. Paham sih kalau maksud? Paham nggih? Makanya kalau Rasulullah ngendikan tasaddaku walau bisik kita merotin. Kowe iku sedekah senajan to sak cuwile kurma. Lah mbok praktekno tenan tuku kurma sitok mbok cuwil terus kok gak ono fakir miskin ya wong edan. Maksudnya kabeh ulama sepakat, maksudnya iku kowe sedekah ambek kut. Kut iku makanan pokok. Artinya kalau konteks Indonesia yo dikekno napa beras. Dikekno beras mergo kut. Ora kok pepeh kepen mersisno dawuhe Nabi terus tuku kurma. Napa? Disigar. Lah Nabi nak ngendikan pancen Nabi tiyang Arab ngendikan ya tasaddaku walau firsana satin. Kowe sedekah senajan to sak sampile wedhus. Lho wong sing sedekah ora tau nyembelih wedhus kok ngenteni duwe sampile wedhus. Ya paling banter sampile pitik iku anggere gak tikus sak wis. Lah seperti itu karena tadi fal ma'ani ausa'u minal ibarat. Ning dinggon makna luwih luas tinimbang lafaz. Paham nggih? Paham nggih? Lah sakniki tiyang niku do rapati ngaji usul fikih, kok kudu persis Nabi. Nak persis Nabi kene nak sedekah ya kurma terus sigar, mergo Nabi dawuh, sigarane apa? Kurma. Aja uta wong dawuhe kon sigar. Nak sedekah iku kudu sampil wedhus, aja daginge, sampile. Moyo repot to. Lah itu saya puas sekali saya baca jawaban Imam Ghazali. Jadi ketika beliau sugeng itu makalah yang di Ihya itu banyak yang gugat. Terus beliau menjawab jawab iskal itu. Saya alhamdulillah punya kitab itu jarang yang punya, tapi saya alhamdulillah punya. Dan di antara jawaban itu beliau menjelaskan fal ma'ani ausa'u minal ibarat. Karena ibarat ini pasti terbatas. Ya terbatas to. Misale kula ngomong mbek Ruhin tak jak mareng, wis mangan sak karepmu. Ya sak karepmu itu kan ya iso diukur kan. Wong dijajakno iku etikane piye. Wes ke nang omah kene kaya omahmu dhewe, terus ke mlebu kamar njupuk dhuwit ning kotak. Wes ora usah sungkan sanggepe omahmu dhewe terus buka kamar dhuwit ning kotak jupuk. Ana ATM dijuwi maksude sak karepem dhewe kuwi wis pokoke mangan wareg ngono wae ora kok. Ya nek wong Jawa kan ngoten niku. Wis ora usah bayar yo pokoke seduluran. Bareng di seduluran dikai mok 100.000, ambek dulur jemuk 100.000. Bahasa Jawa iki ora jelas. Saya nak kerja ning ngene ora usah mbok hitung profesional seduluran. Nah, seduluran niku malah larang lho. Mosok dulur mau dikai 100.000. Utawa maknane seduluran niku ora usah bayar wong ambek dulur. Wah, ya repot. Mulane niki penting ya kula aturaken. Dadi fal ma'ani ausa'u minal ibarat. Sebab itu terus ditemukan ilmu usul fikih itu yang bisa menganalisis maknane hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena kalau nuruti tekstual itu ya repot. Ya karena Nabi orang Arab Nabi kalau sedekah misalnya ngasih Wes Al-Qarni ya jubah. Ya karena Nabi orang Arab. Saya yakin andaikan Nabi orang Indonesia mungkin ngekek Ruhin ya baju hem bukan jubah. Ora roh, ora pas nak saya lagi di napa? Di napa? Jubah, wong kula gojlok kan tak kei jubah piye? Ungkep Gus. Nate kula tawani. Cara gelem tak tukokno tenan. Semua aji jobahan macem lah. Entek wira di tontonan paham ya. Lho nak gelem tak tukokno sesuk. Ngaji kok ngarep nganggo napa? Jubah. Macem lah. Kula lan entuk nomo sing ngaji Gus Bak seseh.
Dadi paham. Ora maksudnya ora usah cangkem elek terus ana wong, apa nggih langit bumi 6 dina terus ana cangkem elek. 6 dina diitung apa? Wong zaman iku ora ngono apa? Oh iku cangkem elek. Lah iku ora oleh, ngono iku ora oleh mergo fal ma'ani ausau minal apa? Ibarat. Jadi ya sudah dikira-kira dhewe mergo yang mengikat itu semangat maknanya bukan redaksinya. Dia bukan apa? Redaksinya. Itu disebut apa? Fal ma'ani ausau apa? Minal ibarat. Li annahu krana sak temene kelakuan ulam yakun ora ana iku sama ing dalem kono-kono panggonan apa samsun srengenge. Maksudnya 6 dina wis kira-kira 6 dina saiki. Aja mbok bayangno 6 dina zaman iku ora ana srengenge, ora ana dina. Walau sya umpama ngersakno sapa wa ta'ala la khalaqa. Tapi wong Yahudi nak beda Kanjeng Nabi ku ya ngono iku. Oh Yahudi jan kurang ajar. Mat jare sampean iku kiamat. Iya kiamat jare Kanjeng Nabi. Bumi diapakno, Mat? Ya dihancurno. Lah pas iku manusa-manusa ditakok endi? Ya melok goncong. Gak sing nabi-nabi kaya kowe manggon endi. Perkara nek dijawab ning bumi rak melok hancur. Mat, sebenarnya ya kiamat nabi. Lah pas bumi dijur nabi-nabi terus ditakok endi? Maksudnya nak melok ning bumi kan melok hancur. Jadi nabi sung Yahudi. Ora aja ditakokno. Pas repot. Dadi dhek iku wae gawe kekacauan, sebenarnya gawe kekacauan pikiran dhek. Lah sing rodok niru Mu'tazilah iku ya koyo wong Yahudi. Cuma Islam ngono ae tapi koyo Lah nek cara keyakinane Mu'tazilah iku swarga mbek neraka saiki ora ngono. Alasane iku swarga neraka iku arduhas samawati wal ard. Sebagian ayat disebut arduha ka ardis samai wal ard. Sebagian kan arduhas samawati wal ard. Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin arduha. Nak ambane swarga iku padha karo langit bumi. Nak saiki sono didakok endi? Lho jenenge donya kok mok langit mbek bumi. Swarga sitok iku ambane padha karo langit bumi. Lah nak pitu terus sepira? Lah nak saiki wis sono didakok endi ra ono nggone. Mulane cara Mu'tazilah swarga iku anane sok ben dadi nak wis wong kiamat kene iku lagi swarga digawe. Cara Mu'tazilah. Jare ahli sunnah ya ora mesti ditakok ndi urusane pangeran, sementing ngono-ngono ae. Lah alasane ahli sunnah ceritane Nabi Adam. Nabi Adam diusir ke swarga. Lah nek swargane ra ono diusir kondi kowe jajal. Ya ulama ku asline cangkem elek, cuma ulama darani ngendikan asline bantah-bantahane ku mau pinter-pinteran. Lha iya ceritane Nabi Adam diusir kondi. Swarga, lah nek swargane ora ngono diusir kondi. Jare Mu'tazilah ora ngono. Jarene swarga ku ambane langit bumi. Nah saiki ana didakok endi kan ra sedeng kan. Nah padha cangkem elek to nek bantah-bantah. Lah akhirnya terakhir padha cangkem, ayo padha mati, jajal didakok endi kowe. Ora roe. Lah wis koyo ngeten iki, dari langit bumi digawe pinten 6 dina. Lah ukurane apa zaman iku ora ngono napa? Srengenge iso aja geman ora sampe melok-melok ngono bener Imam Ghazali kula seneng niku istilahnya apa fal ma'ani ausau napa minal ibarat dadi kudu roh kaidah dadi wong aja terikat lafadz tok mergo fal ma'ani ausau minal ibarat ya mungkin nggih cara usul fikih niku jelas kok ide usul fikih saya sangat napa nggih saya sangat itu memang ada analisisnya. Walau saumpama ngersakno sapa wa ta'ala la khalaqa iktine gawe sapa wa ta'ala guna ing samawat lan ardh oleh gawe filam hatin ing dalam sak kedepan. Lawal udulu te pindah anhu saking al khalqi filam hatin iku li ta'limi khalqihi krana mulang utawa ngajari pira-pira makhluke Allah atas sabuta ing sithik-sithik. Dadi Allah gawe langit bumi kun yo iso, tapi kok nganti 6 dina ben wong dilatih apa-apa ora langsung. Dadi sugih ora langsung ken apa-apa kok sithik dadi nek kok sithike wis kesuwen sementing ora langsung. Dadi Allah iso wae gawe langit bumi niku filam hatin, tapi Allah gawe 6 dina niku nunjukno mulang nak wong niku ora oleh napa sepuntan. Semastawa mongko nuli nguasani sapa wa ta'ala al-arsy ing atase aras to semastawa mongko nuli ngatur sapa wa al-arsy. Ngopo manane munggah kita kok munggahe piye ngono ya repot mari perkara ya. Kan terus debat tenak munggah-munggahe piye. Huwa utawi jenenge aras fil lughati ing dalem lughat iku sarirul mulki. Iku napa? Singgasanane kerajaan. Sarirul maliki iku singgasanane kerajaan. Iki ora usah takok luguhe piye manggon ndi ya senengane kok takok.
Wes pokoke fal ma'ani ausa'u minal ibarat Allah duwe aras artine Allah sugih ngono ae ora usah mbok bayangno. Allah lungguh terus arase kondi. Wah bahane kok apa? Terus pesen ning ndi pengrajine sapa? Malah repot kabeh. Suwe-suwe ngono bayare pira? Wah malah ora karu-karuan. Wis ora usah ngono Allah di aras berarti Allah sugih ngono kok repot. Senengane kok napa? Repot. Fal ma'ani ausa'u napa minal ibarat. Ar-Rahmanu fas'al bihi khabira. Ar-Rahmanu badalun min dzuri istawa. Utai Allah iku zat sing Rahman. Tegese Allah iku zat sing Rahman. Utai lafat Rahmanu badalun dadi badal min dzuri istawa saking dhamire lafat istawa. Istiwaan tegese munggah utawa nguasai aliku kang patut apa istiwa bihi lan Allah. Fas'al mongko takok sira ayuhal insan. Kowe oleh takok bihi lan Allah sing Rahman khabiron hale zat sing iso nyeritakno kelawan kebenaran. Allah iku zat sing khabir. Nak nyeritakno kebenaran mesti pas. Yukhbirka tegese bakal nyeritakno sapa Allah taala ka ing sira nyeritakno bi sifatih kelan pira-pira sifate Allah wa idza qila lahum